niat langening kangenan klamandang adalah kadanging pol kakang Werkudara. Boleh kakang aku. Oh, yai, yai. Sang Baladewa Narpati duwe nareswara krasena kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Panon Jinawi mila tansah danyawarta nadyan bisa hongyanipun welatala jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara kadangingpun kakang Yai Werkudara. Boleh kakang aku ora nyangka ora ngira yen to dina samangko lakuku kepapak karo bule kakangku ing papan kene. Yai sumrupa ya Yai. Lamun to dina samangko yektinipun kakang iki mentas saka negara Ngastina Werkudara.
Baladewa kakang aku mentas saka negara Ngastina. Njrana wigati apa kowe tumekan ana negara Ngastina, Yai? Nalika semana yektinipun kakang iki menehi kabar kabungan kelawan Yai Prabu Duryudana. Pun kakang kepengin sabiyantu kelawan Yai Duryudana nggayuh wahyu katentreman muga dadi srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Nanging Yai, nanging nalika semana Yai Prabu Duryudana kaya-kaya sithik wegah nampa aturingipun kakang, malah dina samangko Yai Duryudana kuwi ngingu jago kurungan nyeraya pandhita. Ora ana liya sing diangkah mung patining Pandhawa. Mula nalika semana kaya umup dadaku bareng roh ana pandhita sing aran sapa mang jenenge yo Diwangkara. Nalika semana kelakon tak larak metu saka Pasewakan Agung, nanging Yai jebul pandhita sing aran Dewangkara kuwi duweni kasekten kang edap-edapi. Pun kakang ditamani pengabal nganti kendang teka ing papan kene. Yai Werkudara, sumurupa dina iki sing diencim patine ora ana liya ya adimu si Janaka, Werkudara. Wah, edan. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang mawe gandreng buli dadi pendhita serayane Duryudana. Kowe ngincim patining adikku si Janaka. Iya, Yai. Yen to kaya mangkono kaya jumbuh dawuhing barep kakang aku. Lho. Kyai Prabu Puntadewa paring dawuh piye, Werkudara? Dina samangko aku lan anak-anakku tinanggenah pinarintah dening barep kakang aku supaya goleki lungane Janaka. Janaka dina iki lunga mentar saka kasatriyan, Werkudara. Iya. Wis sawetara wektu Janaka lunga ninggalke kasatriyan. Yen to kaya mangkono Ndrawasi, Werkudara. Ayo, yen to kaya mangkono ayo bebarengan wae. Ayo digoleki ngendi papan dununge si Janaka. Aja nganti kedhisikan kelawan Begawan Dewangkara, pendhita serayaning Kurawa kae. Yo, yen to kaya mangkono ayo sewang-sewangan. Ayo, Nger, para putra Pandhawa digoleki pamanmu Janaka, Nger. Mestoke dawuh, Pakde. Yo, goleki paman Janaka. Ayo, Le. Kage digoleki pamanmu ngestoke dawuh. Ayo, Kakang Gadut, Kakang Antarja, yo Jawangkah goleki paman Harjuna.
Cemangkang kroso sasumbar Lindo katar bumi gonjing Kumaludo guntur kato Ong lumembak penyuku mambang Oh sang Wisnu Bathara arsa ing lebur bumi belata wadah tidak nganti geragapan ing kene ana menungso kok pleh kemelinti meneram sapa iki ngagelah ing ngarepku mripate menteleng kaya banteng sak polah tingkahku diingeti ae kowe iki sapa sik to yen to nilik sandang penganggumu kowe kaya dudu wong Ngamarta iya ora dasar kepornyata kowe kuwi lho sapa? Ya, yen to kowe tambuh marang aku jenengku Antasena. Sapa? Antasena. Lah dalah. Antasena ki kowe. Iya. Kowe klebu putra Pandhawa. Iya. Putra Jodipati, putrane Kanjeng Rama Werkudara. Ana barisan segelar sepapan wangune bakal ngerabosa ing Praja Ngamarta kuwi barisan saka ngendi jenengmu sapa lan ana sedya apa kowe ngambah ana ing bumi Ngamarta kene ya yen to kowe tambuh marang aku iki wadyabala saka negara Parang Rejeng aku ki kekesete aku ki anak buahe Prabu Kala Trimanjaya tumenggung pangkatku Kala Denanjaya jenengku kowe anak buahe Kala Trimanjaya jenengmu Kala Denanjaya mripatmu kok wis ngriyip rada kakean kok Mas Antasena apa nan yen to kowe putra Pandhawa sing tak goleki dina iki ora ana liya Janaka Arjuna Janaka gawanen rene wonge tak bandane tangane tak srimpunge sikile tak aturke marang ratu Gustiku kasembatan sediamu yen to iso mbengkahke dadane Antasena edian kowe arep wani karo aku le kowe arep nantang perkara karo Denanjaya sepira banggamu nadyan to iki papan dunumu iki omahmu iki lemahmu iki negaramu aku ora wedi karo kowe aku ora wedi karo kowe ayo yen to kaya mangkono aja mung maju ijen krubuten sak wadyabalamu ayo Antasena ayo nono wah legan golek momongan nyidam trebelo kowe lena pangendamu dira jayamu tepat dadam mutah ketih jangkeme wah Hey! Awas
Praekno sing ati-ati. Ayo. Hey! Yup! Awas. Hey! Praekno sing ati-ati. Bengkah dadamu. Hop, bash. Hop. Yo, weh. Hey, ah. Yo. Pecah gasmu, hoi. Sambato legane atiku. Hey, ho, ah, hey. Jebol dadamu. Ah, hey, yo. Yo. Wow. Aduh. Loh, wait. Aduh, mati tenan aku. Hei, yo, pas. Yo, hei, wah. Yup. Oh, oh, wah. Yo, oh. Hey, oh, wash. Hey, ah, yo, wah, oh, wah, wah. Hey, waya, Itian. Ya, ya, awas kowe. Yo. Nyoto prawira ngalno dadamu Antasena. Ayo pilih endi sing empuk. Hop, pas. Hei, cekal, ho, hop, pas. Uduh. Uduh. Hop, weh, wah. Yup, wah. Loh. Uduh. Uduh. Aduh. Oh, oh, what? Bayar. Wah, oh, wah, wah. Ayo, tangi kowe. Aduh, kudus. Hop, ho, wah, wah, wah.
ketiban gadaku pecah gasmu. Ayo. Nganti pecah sirahe Antasena. Guroni Bathang. Wah, modyar tenan kowe. Hopas. Pat. Ish. Amuk Sumrata Jaya Mrata. Ayo wadya parang rejeng minggir. Tak trajange para putra Pandhawa. Lena prapteng lampus.
susah sombal Edian ana menungso sawak kebak sisik kaya ula sawa tambuh marang aku satriya jangkar bumi Raden Anantarja Antarja iya kowe ya klebu putra Pandhawa iya banjur kowe sapa kowe wadyabala saka Pararecik ya kekesete ingkang sinuwun Prabu Kala Trimanjaya banjur jenengmu tambuh marang aku tumenggung Patemanjaya jenenge sak rombongan Lena Prapteng Lampus dina iki ora gelem ngurungke Janaka kakon sungsang bawana balik maju lekane atiku Ujar kowe Yup Weh Wap Weh Weh Hey Wah Weh Wah Wah Pas Uduh yang mati tenan aku aduh yang mati tenang aku waduh wayo hop hey wait wah oh wah wait bongko ayo sampato legane atiku aduh yang mati tenan aduh piye ki aduh iya iki buat kapan nih gamane lo matane malah didelikne Lena pangen damu lakon goro gulumu
Wah. Oh, oh, iya. Leno pangendamu. Lakon bleh kowe. Ayo. Sabetno gamanmu. Yen to nganti bucik kulite Honterjo. Gurane salawase umurmu. Wah, jarak perkara pedhot kulumu papah. Edian gemenjlang mbeluk bas. Ca. Kanjeng langit kelap kelip kelap katon lir kincang ngalis risang maweh gandrung Edian nganti blereng mripatku ana satriya gagahe pitung gagah mencorong duadane sak tuabok sapa kowe tambuh marang aku Raja Putra Pringgondani Raden Anom Gatotkaca. Edian kowe to sing jenenge Gatot kuwi. Elok aku. Suwe aku krungu kondangmu lagi iki aku ngerti menungsane sing aran Gatot ki kowe to. Kondang satriya gagah pidhek sotot kawat galung wesi sungsung gegala rambute kawat bendrat kulite seng uyuhe wedang kopi kowe to tibakno menungsane banjur kowe sapa Narendra Parang Rejeng Ratu Parang Rejeng Prabu Kala Trimanjaya aku iki menungsane suwe aku krungu jenengmu lagi iki weruh wujudmu wah
Aku ki wong kondang to, Mas. Iya. Wah, matur suwun ya, Mas. Tut. Piye, Man? Dina iki ulungna Wadyabala. Pamanmu sing jeneng Janaka gawanen rene. Pamanmu sing jeneng Harjuna gawanen rene tak bantane tangane srimpunge sikile tak bleh gulune. Aja kakean bebangal. Malah dina samangko aku sing bakal ngontapke nyawamu. Bapo apamu. Pengen jajal katiasane kaya ngopo? Gatut Kaca. Ayo. Aku apa kowe apa aku sing ngatang-atang dadi batang lakon gembol siramu kokop getihmu kowe. Amuk-amuk Sumarta Jaya Marta imbang weta padha-padha. Ayo nana Narendra ing parang rejeng Prabu Kala Trimanjaya. Aku ora bakal gigrek tanding karo kowe nadyan to kowe tau tati jagoning dewa. Nadyan to kondang kowe Satria Sekti Mambara Kala Trimanjaya. Sabar ngono kok ya. Kok padha karo catur lho prasaku kabeh. Yo. Yo. Wait. Yo. Udus. Edan. Awas. Hey. Oh. Wush. Wush. Hop. Jebol dadamu. Lho, ora apa-apa. Edan. Wush. Loh. Yup. Pas. Buat ayo. Hoi, lho. Bah. Lat. Bah. Aduh. Pecah dasku iki rasane ya aduh. Aduh. Wash. Yo. Wo. Bah. Loh. Yo. Bat. Bah. Wey. Wah. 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 Wey. Ayo. Aduh. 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 Waduh. Wap. Wah. Wah.
aku kena kisut. Sikut iya. Yo. Wah. Oya. Wah. Aduh. Udus. Waduh. Weh, quiet. Hot. Ish. Chicken. Mabur parat. Hei! Yo! Yo! Lah! Wah! Wah! Yo! Lah! Ayo! Ah! Oh! Wah! Wah! Yo! Oh! Yo! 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 What? What? Yo! Wah! Yo! Oh! Wah! Yo! Oh! Oh! Wah! Wah! Iya! Wah! Wah! Weh! Wah! Wah! Hey! Oh ho! Oh hey! Oh ho! Yopa! Yo! Ah! Wah! Awas ciblone. Al-Fatihah. Ya ampun, Triman. Ya ampun, Toman. Kowe kita jak budal rene takon baturi aku. Alah, alah, alah. Salah cesentek. Iya le. Kowe ora mati sia. Tak belani. Iki gurumu sing tumandang aku sing bakal mbaleske dendammu le mati kowe para putra Pandhawa. Hop. Hop. Amuk-amuk Sumarata Jaya Marata imbang yen to padha-padha. Ayo. Anak-anak Pandhawa maju iki Begawan Dewangkara Ayanana.
hinayo eyo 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 ayo nadyan toh aku mung ijen tanpa ruang aku ora bakal wedi karo kowe yo maju menungsane ha iki sing tak goleki kowe sumun nyawamu beto Baladewa cacat putar kowe amamu Smrata Jaya Mrata imbang entuk padha ayo Dewangkara nyotoke prawira saiki ayo nonton Mandra Prabu Palata iki dodo endi dodo ilang nyawamu parat no. Ayo kurang sekti mak guru mencaya dapurmu sarak perkara Baladewa nyawamu ayo saiki sing tanteni ayo saiki kowe apa aku sing bakal dadi pamundhar kowe aduh ampun ya ampun Baladewa jan Baladewa matane picek aku wis angkat tangan ampun panggah dijotosi Bajira aduh ya ampun jujune aku mang budal mang wis nguntal peliki ta obat kuat kuwi lho Cah oh ganti ta jenenge aduh ya ampun aduh bayaku kodoke kalungku pat boyoke lho ndak kuat ya Baladewa anak Pandhawa aja girang gumuyu kowe tak tamane pengabaran Aji Genjajaya ora kendang ngaruh ngkone wae sembah iter-iteramu matek Aji Genjajaya Begawan Dewangkara sakala mijil daya pangariba kang edap-edabe saking angganing Sang Begawan Dewangkara ana angin kang tumiyup binarung keluk kang ngambar-ngambar
anerjang para putra Pandhawa, anerjang nata mandura Sang Prabu Baladewa Sakala kendhang kapra condang laka-laka Sang Begawan Dewangkara. Kakean beluk. Ayo nyata prawira tadhana pangabaranku. Hop. Hanuman malumpat sampun prapting widing naga sari molat mangandhap katingal wanodya ayu kuru aging wah Hanuman yo kene po pambengi lakuku mikira tak iteke Begawan Dewangkara kae Dara mangku dhisik ya Yai mangku dhisik aja ambyak awur-awur kaya mangkono coba to ingkang sinuwun Prabu Baladewa anak-anakmu padha kendhang ora kuwagang nandingi pendhita kae aja mbok senggo aku wedi karo pendhita Dewangkara kae ora kuwi sing tak karepke Yai siramen bramantiamu mawa tirtaning kesabaran aja mbok senggo aku wong jire getih wedi mati sabar Werkudara saiki nalaren yen to Siadi tuandang yen to Yayi Werkudara sing jumangkah andon yuda kelawan Begawan Dewangkara ora wurunga Siadi mengko ya mesti bakal kalah sabab pendhita kae kaya-kaya lagi diayoni dewane njur yen to nganti dina iki Siadi kuwi kasoran tanding yuda kelawan Begawan Dewangkara nganti kapracundang njur mengko sing ngayomi Raden Janaka sapa dipikir to Yayi anggone tumindak kuwi
Wah, banjur piye? Banjur piye Hanoman mangkene wae. Ayo. Tak derekke ninggalke papan kene. Ora kok jeneng Siadi kuwi kalah ning dina iki sawetara ngalah luwih dhisik. Golek jago kanggo tandingi Begawan Dewangkara, Yai. Ayo. Bebarengan kan pun Kakang. Ayo golek jago. Golek sraya kanggo tandingi Begawan Dewangkara. Ayo Werkudara. Nah, malah minggat Werkudara. Weruh Baladewa, anak-anak Pandhawa padha kendang. Lah kok malah minggat saka kene. Ngono ngaku mu dadi mustikaning para satriya. Nyatane Werkudara ki mung satriya sing jirih getih wedi mati. Tanding karo wong tuwa karo aku ngene kaya ora wani. Ayo. Ayo. Janaka, dina iki aku sing bakal dadi malaikat njabut nyawamu. Nadyan to kowe umpetan ana lak-laning naga, bakal bujang playumu, tak goleki papan tunungmu ke Janaka.